malih. Malih. Santai. Meneh malih. Dalam. Medan. Tenang pun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam بكامل الشريعة وخالص الدين وحلا جيد رسالته بباهر الخوارق وأيده بكمات الأصحاب المهتدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان صدق الله العظيم صدق الرسول النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Hadratul muhtaramin wonten ngarsanipun para alim, para sesepuh, para kiai, para ustad ingkang tansah kawula dherekaken punapa ingkang dados nasihat saha kita cadung doa barokahipun wabil khusus dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Saiful Hadi saking Brangsong ingkang sampun rawuh wonten ing punika majelis ingkang tansah kawula hormati saha ingkang tansah kawula tangga mauidul hasanahipun samangke dumateng para ibu-ibu ingkang saged rawuh khususipun ingkang beto terbang saha sak rombonganipun ingkang tansah kawula hormati. Mugi-mugi amal sae panjenengan dadosaken amal jariyah sedekah ten bulan suci Ramadan. Amin Allahumma amin. Lan dumateng para adik-adik ingkang saged rawuh wonten ing punika majelis dalam rangka buka bersama kanthi kula panjenengan nenggo ngantos dumuginipun azan maghrib utawi sampun iftaripun buka bersama lan kawula wonten mriki minangkaning pranontoning adicara wonten ing punika acara buka bersama wonten ing mushola An-Nur. Mugi-mugi rawuh kula panjenengan ing wonten punika majelis pikantuk ilmu ingkang manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Amin Allahumma amin. Kabeh kalihipun shalawat katur salam dhateng junjungan kita sedaya baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita ajeng-ajeng benjang syafaatipun pitulungan fid dini wad dunya wal akhirah. Amin Allahumma amin. Langsung kemawon kangge nyekapipun wekdal kita wiwiti adicara wonten ing sonten punika kanthi barokahipun suratul Fatihah lan samangke langsung dipun terasaken kanthi mauidul hasanah saking Bapak Kiai Saiful Hadi saking Brangsong. Mekaten adicara wonten ing sonten punika sumangga kita niati kanthi kula panjenengan nderek-nderekaken tholabul ilmi, nderek-nderekaken ngaji, mugi-mugi dadosaken manfaat ilmunipun kita sedaya tambah pengetahuanipun. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Hadratin Nabi Mustafa Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi wa dzurriyyatihi wa dzurriyyati wa ashabihi wa jami'i khaliqin nabiyyin wal mursalin wal malaikati
قربنا ونخلص خصوصا عددنا من الصلاة شير الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي Nah, amin. Alhamdulillah matur suwun sanget kalajengaken adicara ingkang angka kalih adicara inti mau itu hasanah ingkang dipun aturaken dhateng panjenenganipun Bapak Ki Saiful Hadi Hotel saha panggenan kawula sumangga. Allahumma sholli alaihi al-badr alaina min sani musawi wadabat ya alillahi la al-badr laina minahiyatil wada wajaba syukur laina da'ali laina. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi pengawasan dimulai kita Fatihah ini ila haulatil nabi Mustafa Muhammadin sallallahu Allahumma sholli alaihi wa alihi wa auladihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baiti tahirin ajma'in. Thumma ila hadrati ikhwani min al-anbiya wal mursalin wal awliya wa muslimin wa sahabati wa tabi'in wal ulama wal salihin wa jami'il malaikatil muqarrabin wa sayyidina sayyidina radhiyallahu wa usulihim wa amurihim wa silsilatihim syai'un lillahi lahul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Summa ila hadrati jami'il qubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat min masyariqil ardi magharibiha bariha wa bariha khususan abana wa ummatina wa astaghfirna wa jaddatina wal mu'minin khususan sayyidun fa'usun wa sayyidina al-siyasi hamina zalik سيعلم الإنسان يصل إلى الله مسويه والأمر مالك المخالف المنزل ثم إلى خضرة جميع أولياء الله وكان أولياء مدينة منورة أمير إلى مسجد النبوي ثم إلى خضرة جميع أولياء الله تنجوا سورة السلام جبل سنن القدس Raden Rahmat Sunan Ampel Sari Hidayat wa Sunan Gunung Jati Persai Sunan Muria Sunan Nariki Sunan Giri Sunan Syekh Asmur Bundi Syai'ul lillahi lahul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil
العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين وإلى حضرة أوليائنا سنة نبينا وللجفا وليهدي ولكبيان yang paku sunan gotong sunan bandaran sunan terbayun batin kubro manyi upaya jabu sekeng silomba soleh darat sembarang siasan munati siasan di pulau si jagung yang motor semino hadrati auliyaina sembarang jenditan waratan sunan Allah walisan ri Sumaila hadrati jami awliyaina khafid Quran bahdalan burung bahalan bangkulan bahalan kudus dan kamu mungkin padi bah masum lasam gasam bulasam bah mustafa kalimu bah mustafa kalimu bah guru asari kalimu syatul karim kalimu awliya illa kalimu awliya illa purwokerto Sumaila hadrati awliya illa bihadil nakbaroh Bismillah hadrati awliya bihadil hidayah purwokerto Syai'un lillahi lahumul fatihah A'udzu billahi minasy minasyaitonir syaithanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Umil hadrati rohani wa jasadi awak kita sedaya keluarga kita sedaya ingkang hadir mugi-mugi dipun barokah dening Allah ing dalu ing sonten menika asal ilmu ingkang barokah saking Allah Subhanahu wa taala biridhoillah wa bisabati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam barokatil awliya barokatil ulama barokatil Quran wa bihidayatil Quran wa bi nuril Quran wa bisafatil Quran wa bi barakati syahrul Ramadan syai'un lillahi lahumul fatihah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر اغفر لي لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. بسم الله الحمد لله وشكر الله لا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله على نعمة الإيمان والإسلام الحمد لله على نعمة الهداية والعناية الحمد لله على نعمة صحة الحمد لله رب العالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل على سيدنا محمد صل عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته الطاهرين أجمعين أما بعد dumateng Al-Mukarram Pak Yai Saiful Amar ingkang kawula muliaken minangka dados pengarep wonten ing musala punika ingkang pasih Allah dipun muliaken dening Allah. Dumateng
sesepuh bini sepuh haji bu sepuh wonten ing suku pilihan punika ingkang sampun kersa hadir ing sonten punika dumateng segenap pengurus takmir mushola An-Nur ingkang kawula mulyakaken iki ana sing teko prai wonten alhamdulillah dumateng sedaya bapak-bapak, ibu-ibu, kamas-kamas, adik-adik ingkang kersa hadir wonten ing acara sonten menika ingkang insyaallah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya rabbal alamin. Sholawat ma'asalam nggih. Saderenge salat nggih. Fadilah sing nggih. Kulo kesupen Pak RT ini rawuh mboten iki? Mboten. Mboten. Oh, mboten nate rawuh iki. Mboten. Alhamdulillah. Nggih Pak RW ini nggih mboten nggih. Dadose niki Pak Yai ini niki kondange napa nggih. Ngerangkep. Nggih ketua mushola, nggih ketua lingkungan, nggih ngawula warga, ngawula umat. Niku engel napa engel? Engel. Nggih, monggo saderenge mulai syukur alhamdulillah kita sedaya ing sonten punika kita sedaya saged hadir kanthi dalam keadaan sehat walafiat. Amin. Kita sedaya dipun paringi kesempatan dening Allah saged kempal manunggal dados tunggal wonten ing tempat makbarah punika ingkang barokah menika nggih punika mushola An-Nur. Mugi-mugi rawuh kita sedaya saestu-estu dados amal kesaenan kita sedaya khususipun ing bulan Ramadan ingkang ganjaranipun dipun nikmati kelipun. Mugi-mugi kita sedaya ingkang hadir punika khususipun lumeber dhateng lingkungan punika angsal barokahipun bulan Ramadan, angsal mahfirahipun bulan Ramadan lan angsal nikmatipun bulan Ramadan. Amin amin ya rabbal alamin. Sholawat ma'asalam bagi tansah kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Allahumma sholli alaihi wasallam ingkang sampun paring turunan dhateng kita ingkang mone peteng dadi padha. Jangan dia jangan jariah, jangan kebodohan saniki pun do pinter-pinter niku jasane Rasulullah. Mugi-mugi kita sedaya khususipun ingkang hadir kula mriku dipun akeni dados umatipun Rasulullah dan mugi angsal syafaatipun saking Rasulullah khususipun syafaatul ummah. Amin amin ya rabbal Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin kang kawula hormati, Imam siang ngaos nggih. Kita iki kok ngantuk lemes nggih. Sami mangke. Bapak Ibu hadirin sedaya ingkang kula hormati, niki mon poso pe 12 lho. 12 sudah balik. Mon setengah. Poso nglakoni ping setengah. Niku cara kula niku nggih. Nek cara kula niki tambah mriko nggih tambah sae. Saniki kalih kala wingi sae saniki. Saniki kalih minjang insyaallah diusahake saged sae minjang. Iki wonten kesempatan iki mau 12 mangke kantun mes setengah malih monggo dimanfaatke kesempatan menika. Kita sedaya donga selawatan sareng nggih
Allahumma cukupana luberana berkahana. Amin. Keluarga sehat kabeh, beras akeh, duit akeh. Amin amin ya rabbal alamin. Kanggo sanggup tindak haji ya rahmat kami nabi. Mugi-mugi wonten rezeki. Amin amin. Ingkang kathah Quran berkahi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Sing meneng sih akeh mesem iku akhlake nabi sing mecucu akhlake setan. Mesem sedekah dawe nabi sing akeh mesem iku akhlake sinten mau nabi yen mecucu akhlake. Nah, yen mecucu akhlake setan. Mesem sedekah dawe nabi acur yen patos Allah becik ke titik Allah ketara. Acur-acur yen patos Allah becik ke titik ketara. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Allahumma cukupana luberana beras akeh duit akeh. Allahumma
cukup ana berono keluarga sehat kabeh sing hadir sehat kabeh anak-anak sehat kabeh sing utang lunas kabeh anak-anak pinter ngaji kabeh beras akeh duit akeh wah jaluke patah ngene iki beras akeh duit akeh kanggo napa kanggo ngaji tindak haji barokahe Kanjeng Nabi mugi-mugi sing ten mriki sing durung pangkat kaji amin durung pangkat kata ngene Pak Haji Saifuddin pun nah sing dereng pangkat enggal pangkat kaji ora dadak antri mugi-mugi wonten rezeki amin tur kathah tur berkahi amin amin ya rabbal alamin Allahumma sholli wa sallim Sayyidina Muhammadin adada Allahumma cukupana luberana nek poso tutuk kabeh menangi bodo kabeh Allahumma cukupana luberana keluarga sehat kabeh amin anak-anak itu yang kok katam Quran kayak gini kan hafidhoh kabeh amin beras akeh duit akeh amin Allahumma mugi-mugi kita sedaya bodo saged nyandang sedaya saged nyembelih pitik mayoran sedaya saged tumbas isine toples sedaya amin ya rabbal alamin njaluk ngono wis beras akeh duit akeh kanggo sangu tindak haji terus napa iya makane nabi mugi-mugi wonten rezeki ingkang kathah tur berkahi Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ajadana bilina Sholli alaihi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ayatin apa ini? Kalau supaya Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam Kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun la'allakum tattaqun kang puriman diwajibake marang siliramu poso ing wulan Ramadan kaya wis diwajibake umat sadurunge awakmu supaya awakmu dadi wong kang takwa. Iki jarine artine niku. Terus cara ibu-ibu niki umur pinten iki cara poso awet akhir balik sampai dugi tuwane sak menten niku mun poso tiap tahun niku pinten. Nek umure 50 tahun mulai poso umur 10 wis 40 tahun. Poso setiap tahun 40 tahun. Itu apa iki ya? Tapi mun ngertos nggih, poso niku artine napa? Kalau tak tangkel jenengan. Wis 40 tahun poso. Kok selek wae kae Pak Sekutin. Apa-apa kersa. Wis 40 tahun nek pendak Ramadan nderek poso, kalau tak tanglet artine poso. Nah, niku iki sementing anut-anut kuwi ya. Koncone poso melu poso, jenenge ra poso itu dosa. Poso niku nek cara basa Arabe asau. Asal niku imsak ya. Imsak niku artine cara kula panjenengan niku ngempet. Ya, poso niku ngempet napa? Ngempet elek. Dadose wonten ing wulan Ramadan iki ben ngempet elek. Dadose nek tiyang khusus ini bulan Ramadan itu ora jadi wong apik, ora apa-apa sementing ora jadi wong elek. Ora pati apik, ora apa-apa sementing aja jadi wong elek. Iki nek wong elek niku yo ora apik memang wong elek. Niku khusus den bulan Ramadan ken ngempet elek. Napa kok ken ngempet elek? Batos nek awake dhewe niku sakderenge wulan Ramadan pun rino nglakoni elek. Nek wong tiyang niku nek mboten pati apik, nggih mboten napa-napa. Nek iso ya dadi wong sing apik. Nek ora iso ya sepenting aja dadi wong elek. Dadi elek iki piye ya? Bapak Ibu ingkang kula hormati, terus nek poso niku kenapa kok darani ngempet? Niku sing diempet napa wae eleke. Terus kok kon dadak kon program iku napa dadake kon boten makan barang niku napa? Jenengan nate dadak ora kon mangan barang iki piye sih? Jadi ya wis ngempet paham. Dadak ora kon mangan barang niku napa maksudnya? Program Gusti Allah mangsa ing wulan Ramadan niku kon ngempet elek terus kon apa mboten dahar mboten ngunjuk niku maksudnya napa? Menungso niku kula critani sekedhik nggih. Menungso niku ciptaane Gusti Allah ingkang paling sempurna. Kenapa kok paling sempurna? Nek cara pabrik niku wis gawean pabrik sing paling terakhir, produk sing paling terakhir. Gusti Allah nyiptake malaikat. Malaikat itu sing mboten nate salah. Terus Gusti Allah nyiptake setan.
setan niku salah terus. Nah, malaikat orang terus salah, setan salah terus. Terus Gusti Allah kita malih hewan. Hewan niku wonten macam-macam, wonten hewan sing gaweane mangan wonten. Wonten sing kewan gawene ganggu. Niku sedaya makhluk sekawan niku didadoske setunggal wonten ing manungsa. Nggih manungsa niku wonten sifat napa malaikate, wonten setane, wonten hewani wau sing napa niku sing nuruti anane jambate terus niku lambane sapa kinjil niku kinjil napa iki babi napa cek niku wonten sing wonten lah wonten malih sing ganggu kewan niku sing terus nek cara niku warnane garine ngamuk muring-muring niku dilambangke asu wonten terus menungso niku wonten ya ana asune ana babi celenge wonten setane wonten malaikate niku sekawan. Ten menungso niku wonten sifat sekawan niku. Wis, tak piye? Makane nek wong dewene ngamuk, dewene muring-muring kuwi. Oh, asu kuwi. Mboten salah niku, memang kita sedaya wonten sifat asune ten mriku. Ora kok mangon kuwi, sing dipikir plok-plok kuwi. Dus ae. Lha kuwi iku mboten klentu sifate manungsa niku wonten kewane mah. Nggih wonten sing wong gaweane niku kok dikir nyeneng-nyenengke wong, dikir nyeneng-nyenengke wong. Niku sifate malah ana wong kok napa? Dewene bingungke wong. Nyusahke wong, bingungke wong, nyusahke wong iku sifate setan. Nggih. Betul nggih? Manungsa nyadari jenengan nggih, jenengan kadang ngamukan, kadang nggih bingungke wong, kadang lah niku lah sifat-sifat empat makhluk sing wonten ten manungsa. Betul nggih. Lah terus nek manungsa niku nuruti sahwate niku yo mangon, sithik mangan. Niku cara hiburane nggih. Sementing warak lah niku mangke ten mriku ten akhirat niku ya rupane kaya babi berjalan. Jamu niku nek wong gawe ngamuk, muring-muring ya mangke ten napa niku ten akhirat niku gambarane wajahe kaya asu. Lah milih endi jenengan? Nggih wonten malih niku wau wajahe kaya malaikat. Napa? Niku wau seneng nyenengke wong. Niku soale nyepengi niku nguat sifat malaikate ten mriku. Nggih. Bapak Ibu teruske mawon nggih. Teruske boten iki. Teruske nggih. Nggih, teruske mawon. Terus Gusti Allah niku paringi gambaran dhateng kita sedaya hewan sing ampuh-ampuh, sing sakti-sakti. Niki kewan mboten apa meneh kok manungsa. Iki kewan sing ampuh-ampuh. Kuwi kewan sing ampuh-ampuh sing sakti-sakti niku nggih tirakat. Nggih poso, nyuwun sewu. Ana sing kerajaan apa wonten rajane hutan niku ana macan singa niku nggih nedine niku mboten tiap dinten kaya kita sedaya. Nek kita sedaya kan iso pecel awan sithik lodhe ngombengi rawon bengi sithik yo gogoleng wis awake dhewe iki plok-plok wis dipikir. Lah niku nek macan kalih singa wau jarang. Mame niku jarang. Makane ampuh sakti niku wibawane wonten ten hutan niku maka diarani raja hutan.
Wonten malih napa nggih? Ula. Nah, ula niku gadah upas. Sing maring upas sinten niku? Gusti Allah. Ula niku gadah upas pitik sembur yo mati. Pedus sembur yo lembu. Niku ula niku. Soale ula niku kendel tirakat. Mangane yo kadang sewulan pisan niku ula gadhahi upas. Niku nggambarke makane nggambarke manungsa niku nggih sami nek gelem poso, gelem tirakat nggih saged ampuh, saged sekti. Lah, sekti sing paling sekti niku napa Bu? Saged ngelemeske hawa nafsu. Ngelemeske hawa nafsu niku napa? Mboten meteni ngalahke. Dados hawa nafsu niku saged anut. Cara nafsune nafsu mutmainnah. Iku dados wong kang sekti, wong kang ampuh. Ampuh iku wau krana tirakat, krana poso. Nggih. Dilajengaken nggih. Makane wong nek dicawon kula yo abuh kabeh. Ya jare tekok pedus. Ora apa. Paling yo depok to. Lah soalnya mau pedus ora tau poso. Jadi mangan. Nah niku beda wong kalau pedus niku. Kadang-kadang apa kita sedaya ya Allah, ngandani anak wengel, ya Allah, kandhani bolak-balik. Lambe sakno cara mungkin apa? Lambe sak mang dadi saperan. Oh engel. Lah niku jenengan boten nate tirakat. Ora diupas cara kula niku ngeyel anak niku. Mulane Gusti Allah niku wau kula wasuli malih kita sedaya kan poso niku wau ngempet elek nomor kalih kan boten dahar boten ngunjuk nggih boten buju-bujuan iki nek malaikat sifate kan. Lah kita sedaya ten wulan Ramadan niku kon macak dadi malaikat. Koyo-koyoke kaya malaikat. Lah malaikat wau setunggal boten dahar, boten ngunjuk, boten buju-bujuan. Nah, iki maksudnya nek awan tok Pak aja buju-bujuane nek bengi ra apa-apa nek awan tok. Mulane Gusti Allah niku boten kita sedaya niku dipun angel-angel mboten. Sedaya kang diparingake diperintahke dhateng kita sedaya niku bakal wonten manfaate dhateng kita sedaya. Mboten terus kanggo Gusti Allah mboten. Nggih. Terus wau ayate napa? Ayate sing terakhir la'allakum tattaqun. Ben dadi wong kang takwa. Lah kula tak takwa napa wae. Iki wae sing ngerti poso saiki takwa. Nek Pak Wo ngerti wae. Pak Wo takwa. Nah, ben kok poso ben dadi wong takwa iki bisi maksudnya. Yang ini yang penting yang tak lakoni itu ya. Takwa apa ora ngerti. Takwa niku cara gampange niku napa nggih? Nek cara kita poso tandane kita sedaya mung takwa niku wonten kita sedaya saged nglampahi hurufe takwa. Hurufe takwa napa? Nek cara tiyang sepuh biyen niku hurufe takwa wonten sekawan cetha. Tak niku ingas tunggal tak niku napa? Tawadu. Tak niku artine tawadu. Andap aso. Menawa kok wong poso kok iso tawadu, kok iso wis iso tau andap asor niku wis klebu wong kang takwa. Lah nek urung iso ya poso yang manusia 40 tahun tawadu belum iso.
Tawadhu niku napa? Ada masar napa? Rumangsa elek, ora ana wong elek seliyane awake dhewe. Kuwi tawadhu Anda masar. Oh, aku ki yo paling elek, tapi yo mending kae tong buku kae yo luwih elek wae. Kuwi durung elek, durung paling elek niku dereng tawadhu nanti. Nek sing ana sak ndure sing luwih apik, sing luwih elek niku dereng tawadhu. Nek wong tawadhu niku wae ora ana sing wong paling elek kejaba awake dhewe. Yo wong sak elek-elek iki wong yo aku iki kuwi tawadhu. Saged boten, Bu? Saged boten tawadhu? Insyaallah tawadhu niku yo asline angel. Tawadhu niku angel, boten gampang. Kadang wong jujur. Aku ki yo ditakoni aku ki yo elek-elek wong. Jujur aku elek. Tapi yo kuwi ya ana sih sisa iso kemana sing kowe elek. Lha iku dereng. Lah wong nek purun tawadhu menika dadose wong niku mboten napa? Mboten dengoki eleke iya. Saged mboten nggih? Nek engel-engel niku tawadhu niku carane napa? Wow, syarate aja ndengok eleke wong liya. Nek awake dhewe madhep kulon ya ora weruh wetan. Nek madhep wetan ya ora weruh kulon. Aja ndengok eleke wong, ndengok eleke dhewe. Eleke dhewe didengok, disaponi, dicabuti, diistighfari. Niku sing penting. Makane dawuh Kanjeng Nabi, bejo-bejone wong kang gelem metani eleke dhewe sampai ora ana kesempatan metani eleke wong liya. Kuwi bejo. Kowe nek wis gelem metani eleke dhewe, wis ra ober metani eleke wong. Wis wong dagem apik kabeh ketemu yo mesem. Ketemu sapa mesem? Ora perlu eleke. Cobi nek jenengan pikir eleke wong ketemu kae. Ayah, kae meneh apa kae. Iku sing mikir eleke wong. Nggih. Setunggal nggih, nomor kalih. Takwa ingkang nomor kalih wau tak. Terus napa, Bu? Napa? Waduh ngantuk iki. Takwa, tak sing kang pertama tak. Nah, kop nggih. Kop niku artine qanaah niku nampa pantune Gusti Allah. Nampa niku angel napa boten, Bu? Aku yo njaluk ngene kok kae ngene. Ya alhamdulillah tapi kurang ngene aku dereng nampa. Qanaah iku nampa. Napa paringe Gusti Allah? Sithik niku dados kaya akeh nek sing maringi Gusti Allah. Barang sepele nek sing maringi kekasih nggih dadosi istimewa. Niku mau qanaah. Napa misale kula paringi contoh biyen iki sapa iki ya. Wah, Pak No ki jaman sik nom ki karo ayo Pak Busok sik nom-nome biyen. Wah ketemu sik nom-nome kok sampeyan Mas Nom. Nah, terus sira sik nom-nome ya. Wah, adik sapa? Lah Busok niku gadah permen, tahu permen. Mas Nopro ada permen, kerso permen itu. Lah Pak None niku nek lampani senenge mboten karuan, namung permen lho. Dimuat semua nek entek. Lah dilihat wadai.
Mau diwadi kulkas, buka meneh dilihat meneh. Sebulan rantai. Ya ora tuku sih permen aja. Iya permen aja, tapi ora yo permen big soft. Ngono. Tapi niku permen niku nembe permen niku nek mau sing maringi kok kekasih barang sepele dadi istimewa. Nek jenengan niku duwe sifat qanaah, wow diparingi Gusti Allah namung sithik. Oh ya Allah, niki sing paring jenengan ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya Allah. Kula tampi ya Allah. Iku enak wae. Kaya Pak Anon kae mesam permen dilatok wis mengira apa. Iso ulang rantai. Lha niku. Nggih cobi male. Wong ora enak lho, sing enak ya. Nek ora enak niku nek keparingi Gusti Allah. Niku dadi enak. Napa contone? Wow, ya balik ini busok karo Pak No. Mas No, lah gak tau ketok nih Mas No. Gade. Ya, Mas No nih Pak No niku sampeyan iki sombong ya. Wis ora jiwit meneh. Lah, jiwit ki lawan apa mboten? Ora. Tapi karo sing jiwit niku kekasih. Oh, lumpan. Sombong ya. Wis ora jiwit meneh. Wih. Lah niku wau. Apa parange Gusti Allah wong sing enak wis. Sing ora enak wis. Ya Allah Gusti Allah. Ya Allah matur pundi malih niku. Napa niku qanaah. Gelem napa parange Gusti Allah. Nggih nomor 3 iki jabinten sampai jabinten mangke Pak Yai. Mangke. Oh. Ojo dipolke ya. Ingkang nomor 3 wau ingkang pertama niku namine tawadhu adab asor, ingkang nomor kalih niku qanaah, ingkang nomor 3 apa? Wau niku artine apa sih? Wau apa artine? Warok ki apa? Waroki hati-hati ki piye? Nek cara napa Sayyidina Umar napa niku nek takwa niku napa? Sahabat Sayyidina Umar takwa niku hati-hati kaya mlaku ning dalan kang peteng tulunyu niku hati-hati. Jajal jenengan niku ana wis peteng dalan tulunyu. Gayane mlaku piye jenengan? Gayane wis lunyu peteng. Opak turun wae. Lah niku namine ati. Warok niku artine hati-hati. Hati-hati napa? Mboten terus hati-hati awake dhewe niku aja sampai melanggar ketentuan Gusti Allah. Aja melanggar apa sing dilarang Gusti Allah. Niku hati-hatine mboten krana wedi. Gusti Allah medeni niku mboten. Karena Gusti Allah niku aja sampai kecewa. Aduh. Kae ditakon ngene dilanggar. Dikecewa mboten Gusti Allah. Kecewa. Mboten masalah Gusti Allah niku medeni niku mboten dhewe awake dhewe nglampahi niku hati-hati nglampahi sedaya perintahe. Nglampahi sedaya laranganipun, ditinggal laranganipun. Mboten masalah wedi karena medeni, karena niku seneng karo Gusti Allah, aja sampai nyakiti. Jajal mau beli busok meneh karo Pak Nom. Jajal sok karo. Niku nek aja sampai kekasih niku disakit nyakiti. Mau senengane dituruti. Nah, dingo Pak Nom lagi balik iki senengane iki jadulane nek sore kene iki. Ndas manyung. Karo cawon. Ndas manyung. Senengane dituruti, ben aja Pak Anon niku kecewa. Terus nek jam-jam niki
sambelnya ora pedes-pedes ini. Wah. Kenapa boten masalah busok niku wedi, tapi kenapa sayang aja sampai kekasih punika kecewa datang busok niku wau, Pak niku kecewa. Oh lah. Semoga kita sedaya aja sampai dadekke kuciwane Gusti Allah. Nek Gusti Allah rempen, nek Gusti Allah napa niku marem dateng umat nggih. Kenapa umat nggih seneng kali Gusti Allah, marem dateng Gusti Allah. Niku engkel napa gampang niku? Cobi paham boten nggih niki. Paham boten Bu nggih? Warok niku hati-hati. Lah sing hati-hati niku napa niku wau kersane Gusti Allah boten apa? Boten kecewa. Cara kekasih niku boten kecewa. Ingkang nomor sekawan, ingkang terakhir iki jam piro iki? Ya, tapo ya. Udah ngantuk kok. Ya niku artine yakin. Artine yakin. Yakin niku napa? Nek yakin yo yakin. Yakin apa? Sedaya perintah Gusti Allah niku mesti wonten manfaate dhateng kita. Sedaya perintah mesti wonten fadilahe. Terus yakin nek sing dilarang Gusti Allah, sing dipenggah Gusti Allah niku yakin niku bakal ngengsarake awake dhewe. Yakin boten jenengan Bu? Niki kalau tak tangklat memang yakin. Tak tes gitu. Telepon ji. Nah, ampun kersane ra. Nggih, yakin niku tak tes jenengan niku sering ngrasani wong. Aku ni mawon. Nah, yo ngerti nih ngrasani iki dosa. Ngetos nggih? Lah, wis ngerti nek kuwi dosa. Kok sing ngrasani kuwi jenenge durung yakin. Nek wis yakin ora wani. Wis. Nggih tak crita ana ning kene iki ana pabrik gedhe udo. Wis pabrik udo ana terusane awas tegangan tinggi. Awas setrum tegangan tinggi. Iki ana sugih kaya kula niki sugih sebenarnya. Sugih apa? Niku bento arta gendelan sak jutanan 15 juta. Iki ngakon tiyang. Dene kowe gelem duit ora? Nek gelem kae ana kabel kae. Kabel motor tak sak juta. Nek kuat sasa dino dilihat we tak 1 juta nek jeruk mas tak kayak aku boleh 1 juta nek kurang tak boleh tak jiko duit meneh iya wani kurang ya bledos aku lah niku napa soalnya yakin bakal kesetrum bakal bledos niku mau yakin lah awake kita sedaya niku mau ngertos niki dosa niki ora oleh iki nek dosa ki ngene nek ora oleh iku bakal awake dhewe ngene tapi sing awake dhewe sadar tasih purun lah baik astagfirullahaladzim memang angel makane wau niku nek kalingan wong kok pangan wong wis diis astagfirullahaladzim ya Allah kok sik milih-milih nyalain wong kalau kasih gelendingi kain astagfirullahaladzim mugi-mugi Allah iso nglaleke eleke wau dateng kita nggih wonten nggih wau wonten tak wau ya
niku namine takwa. Nek wong iso wis nglakoni kabeh mau ae kuwi ya ning swarga wae. Ini sido, apa sido mlebu swarga mboten iki. Sido mboten mlebu swarga. Ya alhamdulillah. Nah, syaratnya napa takwa. Makane wis posono. Ben dadi wong kang takwa. Nah, nek wis ning swarga niku wis sifate kaya wong niku. Kaya malaikat mau kon ora kon mangan, ora kon ngombe, ora kon bojoan. Ning swarga nggih wonten ora kon mangan, ora kon ngombe, ora doyan mangan. Mangane wis ibaratnya ora buak kotoran blas. Malaikat itu ngoten, lambune wangi-wangi, tambah wangi, sing lanang ya bagus-bagus, sing wedok ayu-ayu. Urut mboten niku. Nah, iku nggih, iki jam pinten nggih? Mun cekap napa nggih? Nggih, wonten mawon. Nggih, niki wonten wekdal mangke kirang langkunge setengah 15 hari malih dimanfaatke kanthi saestu. Sing Qur'ane dereng dibuka ya dibuka. Sing wis dibuka ya diteruske. Ngoten ganjarane poso niku ning bulan Ramadan. Selain poso wonten maos Quran. Iku ganjarane katam Quran sak kataman kaya katam ping 1000. Nggih. Salat qobliyah subuh ping pisan iku ganjarane napa? Donya sak isine. Nah, nek salate ten wulan Ramadan kaya ganjarane ping 1000 ya. Ngamal 1000 ngamale dadi catetane 1 juta. Niku ten wulan Ramadan. Tapi nggih ampun napa nggih hati-hati. Sapa wonge nglakoni elek pisan ning wulan Ramadan ya kaya nglakoni elek ping 1000. Nggih hati-hati. Ya monggo nggih niki kirang kesempatan iki digunakake sing wau dereng Qur'ane dibuka. Kula wau pireng Pak Saiful Amar niku maos alhamdulillah. Tapi kok dhewean kula tok kula nginceng. Jarine ibu dhewe nyimak kula ngoten nggih batin. Mungkin main mangin dalu napa kula. Nggih, Qur'ane diwaos, tarawih ditutupke, salat dalune ditambahi, nggih. Ngoten nggih? Nggih, pun saking kula nggih. Wonten ing wulan puasa punika kita sedaya mugi-mugi dipun ngapura dosa-dosa kita. Amin. Keranten napa niki wulan maghfirah, wulan pengampunan. Nggih, nek iso niku mbuh cara ping 30 dina niku puasa. Iso yo sak menit iso nangis. Nek cara njaluk ngapura niku yo gregel iso metu luwe njaluk ngapura. Ora Gusti Allah wis kon poso kurang apane ya umatku kurang apane. Tandane kowe mlebu swarga iki kon tak ngapura dosa ning wulan Ramadan. Lah kon poso ki kok kurang apa kula cara Gusti Allah. Ya njaluk ngapura ning sak kadang-kadang wonten wulan Ramadan. Nggih, niku nek cara wonten ulama niku yo sampai nangis. Ya Allah, astagfirullahaladzim ya Allah. Terus kula kathah karo Gusti dengan Pak ya Allah. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. Mari wala tiga wala anak tiga awastuka a'udzu bika min syarri a'udzu bika min syarri qanatu wa abu laka bi rahmatika riya wa abu bidzambi bi fakhri faturi fa innahu la ilaha illa anta. Ah niku cara niku napa Allahumma anta rabbi Allahumma anta rabbi niku namine Sayyidul Istighfar niku memakai istighfar sing dereng apal maos ya lu ngapura Gusti Allah dereng
nandes ditambahi ilahi ilas. Ayo siapa terakhir ki la ilah tuwe Ya Allah Gusti kula nyuwun pangapura sekadahe dosa-dosa ing kawula. Nggih. Nyuwun ngapura. Ya Allah Gusti kula sanes ahli suwarga nanging kula boten kiat mangke neraka ya Allah. Ya Allah Gusti kula nyuwun pangapura sekadahe dosa engkau panjenengan ngapura jaluk jenengan jaluk ngapura mumpung poso Gusti Allah pasti nglebur sedaya wis dosane jenengan beres sak gunung dilebur karo Gusti Allah amin ya rabbal alamin iki apa mangke iki bukane iki oke ngoten saking kawula mbok bilih wonten kelepatan kula matur nggih kula nyuwun ngapunten ingkang kathah nggih niki namung cara anak niku dongeng kalih tiyang sepuh boten ngandani nggih nyuwun sewu nggih nggih nek wonten saene mugi-mugi saking Allah nek wonten klintune saking kawula nggih mugi-mugi ngaosan ing sonten menika barokah kita sedaya manfaat kita sedaya di dunia tal akhirah Allah Amin. Niki mangke doani kula paringaken Pak Yusuful Amar monggo iya Mboten monggo. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Malik yaumiddin. Ya. Ihdina Shiratal ladzina an'amta 'alaihim
ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين آمين يا الله يا رحمن يا رحيم أنت الجواد الحليم أنت نعم المعين آمين يا الله يا رحمن يا رحيم أنت اللهم سلمنا وسلم ديننا وسلم أرزاقنا وسلم قلوبنا وسلم ذريتنا وسلم تحريتنا بالإيمان اللهم اغفر لنا يا رحمن يا رحيم ربنا ظلمنا والحمد لله رب العالمين. رحمن يا رحيم أنت جواد العالمين وأنت المعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi firli wa liwalidayya wa lil mu'minin Allahumma amin Amin Allahumma amin ya Allah Rabbal alamin Allahumma amin Allahumma amin Allah Amin ya Allah Rabbal alamin Allahumma amin Allahumma amin Allahumma amin ya Allah. Alhamdulillahirabbil alamin taqabbalallah. Alhamdulillahirabbil alamin. Abilih wa usan wonten Allah dalam rangka buka bersama. Alhamdulillah sampun paripurna. Mugi-mugi ingkang sampun diaturaken dhateng pun monggo nggih sampun hadi mugi-mugi dadosaken manfaat ilmu
sedaya amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Pada saking kawula anggenipun nderekaken matur wonten ing pranata kirang sopan kirang sampun nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahe. Sumangga kita tutup kanthi doa kafaratul majelis lan kita tutup kanthi sholawat. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli ala Muhammad. Engkang lajeng mundur, sugeng mundur